Baul piyambakan ing griya. Lajeng dadak raos kajeng kadah larenipun membuncah. Nanging piyambakipun eling malih menawi semahipun sampun pejah. Mustahil kangge piyambakipun kangge gadah lare. Baul supeno bojone Sanjang sampun bersedih. Estu sanes rejeki sampeyan nggadahi setunggaling tiang lare. Lajeng tibalah Buta Ijo ngadeg ing ngajenging griya Baul lan bojone. Yen kowe pengen duwe anak, meneh iku teko nang alas iki. Sampun, lare sampeyan bakal celaka lan boten saged ngancani lan merangi umur sampeyan nganti sepuh. Baul tangi lan kelingan ngendikane garwane. Sawise suwe penggalih, Baul budal menyang hutan ngampiri Buta. Baul melampah dateng alas murugi Rasaksa lan kapireng swanten Rasaksa menggelegar di telinganipun. Coba niki Lajeng Baul tanduran mutus nang wonten ngarep omamu. puniku lan kepanggih Rasaksa. Dhisik nek anakmu umur 6 tahun, kekno nang aku. Sae Buta. Baul melampah menyang omah sinambi mbekta kantong saking Buta Ijo. Sampenipun ing griya, Baul bergegas nanem winih timun mas. Pinten-pinten sasi lajeng, winih kasebut sampun cukul lan woh. Baul sumerep taneman ingkang sampun tukul lan woh. Lajeng Baul sumerep setunggal buah timun mas ingkang ageng daripada ingkang sanesipun. Wekdal Baul mendhet buah ketingal kangelan sanget. Lan keleresan wonten Pak Reza sumerep Baul kangelan lan ngrencanginipun kangge mendhet damel kasebat. Pak, kula nyuwun bantuanipun kangge mendhet timun. Ben salap teng mriki mawon. Nggih, Wo. Matur nuwun. Nggih. Kak, aku tansah ngeman-eman kowe. Tekan kowe gede mengko. Dek kok duwe anak? Dek kan ora duwe bojo. Iya yo, apa dek ngandhut ambek wong liya? Ono kabeh Mbak Ul, iku anake sapa? Iki yo anakku. Baul rumaos sedih amargi tanggonipun Sanjang bab awon tentang timun mas. Lajeng tiga tetangga iku kesah nebihi griya Mbok Rondo. Dasar rondo. Wayah ngencek, timun mas tuwuh dadi prawan cilik priyang lan ayu banget. Baul nggih sangsaya bersyukur lan menyayangi timun mas kalian sakebak panggalih. Sawijining dina
Timun Mas ngalami sakit ingkang Mbok Ul piyambak boten ngertos penyakit punapa ingkang diderita Bisa-bisa Timun aku Mas. mengko dipangan buta. Timun Mas sampun kenging penyakit salami kali minggu. Mbok Ul rumaos kebingungan kedah njampeni kalih cara punapa. Mbok Ul terfikirkan gineman buta ijo ingkang ngajeng-ajeng Timun Mas umur 6 warsa kangge dipundadosaken santaponipun. Wadon tuwa, ana apa kowe Mbok Ul mrene? pungkasane terfikirkan Kula kanggo nyuwun lunga tapa kangge menyang anak buta kula, ireng Buta. kanggo nyuwun Napa kesembuhan mawon Timun kula Mas. paringi asal anak kula waras buta. Ana persyaratane. Nek Timun Mas wis umur 10 tahun, Timun Mas kudu dadi dayangku. Mbok Ul kesah Nggih, manggihi Buta, buta ireng kula ing purun. alas. Ombena ramuan iki. Buta Menesuk ireng Timun Mas mendhet bakalan segelas waras tuyo kaya lajeng biasane. diberikanipun kalih Mbok Ul. Nggih buta, matur nuwun. Ojo lali perjanjiane. Nek kowe Lajeng Mbok lali, Ul kowe melampah wong loro wangsul bakalan tak kalih pangan. buta Nggih, segelas Buta, tuyo. Kula janji. Mbok Ul nyedeki Timun Mas ingkang lenggah kalih badan ingkang lemes lajeng nyukani piyambakipun ngombe tuyo saking buta ireng. Sesampunipun mesthekaken Timun Mas ngombe tuyo puniku, Mbok Ul nggih panyuwun Timun Mas supados enggal tilem. Dino sabanjure Timun Mas ketangen wiwit awak sing wus seger waras. Sabanjure tangi Timun Mas menyang ing ngarepe omah lan mlaku-mlaku. Mbok Ul sing mirsani rumaos lega amarga Timun Mas wangsul waras. Dadak dugiya buta ijo kalian swanten ingkang menggelegar. Iki wis 6 tahun. Tiba wayahmu menehke Timun Mas ning aku. Duh, tinggal lonos piyambak Timun Mas tasih alit. Punapa sampean tolok manganipun wahai buta? Tenono petang warsa maneh buta. Sanes piyambakipun dados ageng. Mangke piyambakipun ingkang saged minyangaken sampean buta. Tak enteni petang tahun maneh. Atik kowe mbujuki aku, tak pangan kowe lan anakmu. Mbok Ul kepanggih kalih putri elokipun lan nyukani benih-benih saking petapa. Nuwun, Mbah. Kula nuwun bantuan sampean, Manjing Mbah. dintenipun Kenapa Timun kali Mas sampean tangi kalih nyuwun badan bantuan ingkang napa? sampun saras. Anak kula kate Lajeng dipendet Timun buta, Mas Mbah. kesah dhateng Kula Jawi nyuwun lare Negriya lan kula dolanan tetep ing rumput. dihidupipun kula. Lan Mbok Ul Sekedap niki nggih kula arep pun njaluk ndorokaken tulung marang benih-benih petapa. damel laring jenengan. Nggih, Mbah. Niki benih-benih damel yuga sampean. Nggih, Mbah, matur suwun. Sami-sami. Buta ijo melampah tumuju griya Mbok Ul kalih kawontenan manah ingkang remen amargi angsal kepanggih kalih Timun Mas. Nanging ing sisi sanes buta ireng ugi melampah tumuju griya Mbok Ul. Lho, kowe lapo ono nang kene? Lho, kowe pisan apa nek kene? Aku arep nemoni Mbok Ul, mending kowe nyingkri yo. Lho, aku pisan nemoni Mbak Ul, pening kowe sing nyengkre. Lho, aku iki teko dhisik. Nduk, nduk.
Iki kowe cepet-cepet kabur lan nggo benih-benih iki. Yen ono makhluk gede, Ing cepet-cepet silang jaba kau buta benih-benih ijo iki lan paham buta yo? ireng tawur. Dene ing jero omahe Mbok Ul gopoh. Mbok Ul gopoh nangiaken Timun Mas. Mbok Ul cepet-cepet Saiki nggugah ora Timun ono Mas. wayang ngandani, ibu kate metu. Nek ono celah kabur, kaburo. Paham? Mbok Ul kedangdapan. Dene buta ijo lan buta ireng kebingungan. Jelas no. Lapo ono Mbok buta Ul iki nang medal kene. griya. Kenapa Arep sampean-sampean manggihi buta. intrik? Iki Mbok Ul tambah wis 10 kedangdapan. tahun. Wayahmu Piyambakipun janjimu nang aku. Ngekekno Ninten Timun Mas bilih aku. buta ijo lan buta Loh, ireng dheweke ya wis janji sesarengan. arep ngukekno Timun Mas ning aku. Ora, aku arep ngolehke Timun Mas. Aku teko luwih dhisik nang kene. Kok iso kaya ngono? Yen amarga dudu ramuanku, Timun Mas praloyo amarga penyakite. Hei, Timun Mas itu teko kantong benih sing tak kei. Wes, dheweke wis janji arep ngekekno Timun Mas ning aku saiki. Sekedap supados kula jlentreh-aken. Ora, aku ora nrimo andaran teko kowe. Kowe wis janji arep ngekekno Timun Mas saiki ning aku. Lho niku, Timun Mas Melayu. Buta ijo lan buta ireng enggal mlanceng mbujeng Timun Mas ingkang lolos. Ing tengah kejar-kejaran puniku, Timun Mas wiwit rumaos boten sagah kangge nambah malih kecepatan mlajengipun. Pungkasanipun Timun Mas balang benih-benih kalih buta ijo lan buta ireng ingkang lajeng winih puniku ndamel kaping kalih buta kalilipan mila kesisahan kangge tinggal Timun dateng Mas. lajeng. Benih opo Buta ijo lan buta ireng tetep mbujeng Timun Mas. Benih-benih ingkang dipun bekta dening Timun Mas tilar kali winih. Timun Mas mboten nyerah. Piyambakipun balang benih-benih malih dateng kaping kali buta. Buta ijo sempet menghindar saking benih-benih puniku. Nanging buta ireng mboten saged menghindari niku. Ing perjalanan, Timun Mas wiwit lelah amargi terus melajeng. Nanging piyambakipun tetep kangge mboten nyerah. Wenih ingkang dipun bekta tilar setunggal kantong. Sanipun piyambakipun balang winih pungkasanipun kalih buta ijo. Ini opo iki? Ora nang Nyatanipun kene. wenih puniku tetep dados latu Rasakno iku buta ijo. sanget. Buta ijo mboten saged menghindar saking latu puniku. Lami-lami buta ijo pungkasanipun lenyap dipun tedha latu. Mbok Ul lan Timun Mas wangsul berpelukan. Piyambakipun sedaya nggih gesang bingah sepeninggal buta Kowe ijo ora lan buta apa-apa, ireng. Nduk. Apa buta nglarani kowe? Boten Bu, berkat benih-benih saking ibu, buta menika sampun boten wonten Bu. Alhamdulillah. Selesai teke ya Allah.